Dek. Wong dene jaluk getihe menungso. Aja kaya wara. Aku ora goro, Dek, iki ngomong tenan aku bloko. Lah kok kowe bisa padha kaya ngene buktine apa? Buktine ono. Sedulur kuwi, Dek, Wiro Dek Wiro. Mati dipangan Joko Mercu. Mati Rojo, mestine kowe lan yo bisa ngelekake kelawan ora kurang jelek ngelekake tapi napa nanging Joko Mercu iki jalukane tetep daging menungso. saiki ning Joko Mercu. Ini rojo cegah lawan bapak lan Ngene mesule coba rene. saiki kowe wis gedhe wis dewasa. Ning iki mau aku nampa kalapane lek. Dari saiki kowe iki wis ora jangan juga. Ora doyan mangan rambanan. Manut tanggane leku brojo. Menawa saiki kowe iki jaluk mangan daging. Coba kuwi bener apa peru tanggane leku brojo. Aku banget kan kowe kaya yen to tenan kabeh mah. Aku duwe anak kowe wae karo tangga bagus terus dikene. Kok saiki malah kowe mangan karo daging menungso. Ayo yo cukup mangan daging. Ajan wujudmu kaya ngono. Kowe iki titise menungso lumrah. Lho yen kowe iki jaluk mangan daging menungso. Kuwi jeneng ora sak lumrahe menungso, Apa meneh jare Lemu Wiro lakon ning kono mbok pangan. Kuwi bener apa ora? Kok wae jujur wae karo simbok karo bapak. Kita pancen tenan. Yo wis cukup bisa iki wae mangan daging menungso yo. Kaya kowe iki eling banget. Lemu Wiro lan Brojo iki wiwit kowe iki cilik nganti dewasa. Gone ngopeni kelawan kowe. Beban kowe gedhe kok entolo mentalane kowe iki mongso kelawan Lemu Wiro. Aku ngerti percuma apa kowe dikandani simbok karo bapak ngomong meneng wae. Yen ngono kowe ora gelem mari yo mangan daging menungso. Yen kowe ora gelem mari timbang simbok isih pirang duwe anak kowe. Iki lho simbok badhe simbok mongso. Simbok karo bapak. Simbok, Opo metu? senajan aku mati, aku lahir batin nanging. Aku ora bakal badhok karo Simbok mergo Simbok sing nglairake aku. Sing gembol sangang sasi 10 dina kuwi Simbok. Dosa apa sing tak sana kalamun aku badhok karo Simbok. Nanging aja salahke aku, Mbok. Yen aku tumindak sing kaya ngene. Bisa tumindak ngono ki karepmu piye to? Kabeh durunge kaluputan karo bapak. Kowe bisa kandha yen to dununge kaluputan kini ning bapak. Mergo Apa?
seblatake ana yang kikis tunggorono. Sakmah dadekake tato ning atiku. Jur nganti tumindak kaya ngene. Apa meneh? Tangga teparo, Pak. Ketemu simbok padha blengok. Ketemu simbok padha itu. Ndadekake gandrusane ati. Ya. Joko metu. Apa sebabe nganti sira ndak sebratake ana ing alas Purwa ya ana ing Tunggorono. Mergo bapak lan simbokmu iki rumangsa isin garbeni anak sing wujute kaya kowe. Yen bapak tanggung jawab kudune ora isin. Ora ketang olah kaya ngomong, aku iki anakmu Pak titismu, Pak. Yo, aku ngerti dule. Ning senajan kowe ndak sebratake, bapak lak yo wis kongkonan karo Rekmu Brojo. Lan sing supaya ngrumati kelawan kowe. Ayo mergo kabeh iki nggih jaga jenenge bapak. Mergo bapak ning gambir seperti iki dituwakake pinangka manca kaki. Lho yen nganti dingerteni kabeh wong dosa gambir seperti sepiro wilangi wong tuwa. Yo. Bapak kawadanmu kuwi maton nanging Pak. Nganti aku wektu dina iki ora mangan rambangan suket ngombeku uga ora banyu sumur lan banyu telaga. Nanging daginge manusa lan ngombeku gedhe mensa mergo apa, Pak? Nalika lek kabeh padha ngarit. Mbah, kuwi ning tengah suket kuwi dijine sapa aku nanging bareng tak rasake, tak kecapke. Siji rasane enak, loro lambai kekuatan wateges. Daging manusa kowe nak nyatane nek sarpon tak bathuk jur awakku seger kaya ngene, Pak. Nalika sarpon ngarit iki pancen manut kandhane iki tangane iki kena ati nganti tugel mbok menawa daginge katut sing suket karo gedhe uga jur ora sakit rasa Pak. Ning sing tak jaluk yo Le, mbok yo wis pisan kuwi wae aja ambali meneh. Yen ora tak ambali aku lesu, Pak. Suwe-suwe aku mati mula aku njaluk tulung karo bapak. Nek aku mau yen anakku mati senajan to kawujudan kaya ngene piye. Aku goleke daginge manusa ya, Pak. Yen ngono tak sadhi. Jur jatahmu mangan menungso kuwi sedina Siji wae waton lemuk. siji. Iya, Pak. Ya, mengko mbuh gone budidaya bapak. Aku sanggup nuruti apa sing dadi kadung panganmu menungso siji sapi. Yen kaya ngono aku tak nyangguri ya, Pak. Wis, ngono. Delok pamit. Sajak ngasuk. Kepiye? Senajan to aku ora kepengin anakku mati, ning aku ya ora kepengin sampean goleke pangan bocah-bocah saka kene. Mergo apa pane? Yen to mati konangan kuwi lho sing cilaka ya awake. Nuwun. Monggo. Kumpul. Monggo. Sana. Nuwun mangke. Mboten ateges kula menika kami tabuh dhateng panjenengan. Ning nembe sepisan menika kula ngertos dhateng panjenengan. Yen nitik dhateng agemanipun kados dening priyayi priyagung lajeng paring asma panjenengan wingking saking Diwanoaken kemawon nami kula Haryo Jejetan. Haryo Leres tumenggung saking negari Mojopahit. Lho, Gusti Menggong ing Kraton Mojopahit. Leres
Lajeng panjenengan menika sinten? Inggih dipun wanuhaken kula minangka manca kaki wonten ing dusun Gambir. Dening jejuluk kula Ki Ajar Pamengger. Ki Ajar Pamengger manca kaki wonten ing Gambir. Leres Menawi mekaten mapan kalesan. Estunipun pancen sekawit kula kautus dening Sinuhun Prabu Bromatunjung wonten ing negari Majapahit ingkang supados kendharat pakartinipun Bandar Supali Hadipati Granti ingkang piyambakipun balela mengkang pranatan saking negari Majapahit. Kelampahan boten saged kula emutaken ndadosaken pasulayan ingkang ageng. Emanipun kula lan prajurit sami kalah. Mila kanthi menika Bapak Pamengger menawi to wonten ing Gambir Seketi menika wonten jago kula ngepenginaken jago menika nderek nentremaken derdah wonten ing negari Majapahit. bab menika kula sagai Panjenengan sagai kula ingkang badhe mupu sayembara. Alah, sampeyan iki rasa gojek koyo ngono. Lah wong gawa wae sampeyan dhewe iki lho wis ora kuat. Arep ngeboni giri sayembara. Ayo sing leboni sayembara ki aku. Ya terus? Ning mengko sing tumandang ki ora liya anakku Joko. panjenengan gadah yukna. Nyun sewu Ndara Menggung karya jejetan. Inggih kados pundi? Panjenengan lumebet wonten ing padepokan Gambir Seketi menika lak mestinipun panjenengan nggih nyuwun salebet warna. Mesti kemawon awit menapa? Dusun katone ageng ning kok sepi sanget ngoten. Nah, wanci siang kok kori-kori tawi lawang-lawang sami dipun Inggih tutup. ngane-ngane sanget. Mergi menapa ing Gambir Seketi niki enten sawijining menungso sing doyan daging menungso. Dados Sing Gambir Seketi menungso sing pangane niku daging. Nggih, temen menungso sing panjenengan iku mbok ampun diri kados ngaten. Nggih. Menungso kok sangane menungso. Nggih mila saben griya niku sami dipun tutup boten wonten ingkang wani tiyang medal saking Menapa mboten wonten ingkang sagah nyepeng menungso sing mangan menungso kemawon? walah niku boten kirang-kirang dicekel wong 20 wong 20 wong 30 boten kuwaga. Menawi mekaten dapur kapasan yoga. Kula sagah nderek-nderek nentremaken Gambir Seketi menika. Iya saestu napa pripun? Panjenengan sampun nyagahi sayembara